lho mlane sing dari telu meng ambek sing puasa Mas mesti ngono lho ora teko mbok mbek pahit tok kok nganggur ngono dadi yo mbok yo kualahan dhewe ngingoni lho ngono lho dadi wijine iki ngono ya monggo dilanjut bae. Terus niku Mbah sik de mau sanjang si Ening takok si Eneng niku pripun Pak nggih. Si Eneng takok si Ening. Yo. Iki mergo awak dhewe nek berarti menang. Ning iki yo takok sanjang Ening. Tegese sing ketok takok takok sing mau kuwasa ning kados. Lah jawabane niku nek awak dhewe iki siap itu anyu niku lak jelas jawaban. Dadi tindho niku ora kok nang sembayang oleh wangsit yang sebenarnya roh pon badan itu sejati ini ya rohnya yang sementing kewajiban ini dialami setiap dahulu mungkin ya roh tahyo dunia Gusti Allah nanti kau kalau dia gak roh dunia Gusti Allah juga dibundi rupanya Gusti Allah gak roh ini yang ada kewajiban belajar juga oleh tuntunan toko pusat ibu jiwa dari Purwa yang berhidup ini sebuti pilkunan kau lah kepingin roh si kuasa itu panjang ini kudu nih semat ini bu, ya semat ini gini mungkin sumarah yo eneng sing pamrih yo eneng sing pamrih yo wong roh hati binarah kanggo tulung nih sing sumarah niku terserah Gusti Allah semat ini digowo no omai Gusti Allah yo Gusti Allah digowo no guru yo guru bari bahane digowo no Jakarta yo Jakarta digowo no lapan sepedu yo roh sepedu kira duduh no Gusti Allah duduh no opo yo iku sing kira dirui niku sing marah nek sing pamrih niki kanggo turun. Nah iki kewajiban kula ya niku siap dalu niku surat sejati surat sejati nggih ya mungkin nek siap riyo ayo niku lagi roh dulu kono lagi oleh itu tuh to wangsit saka sing kuasa niku niku ya ora bendino oleh wangsit Pak tapi nek sambung wae rupa rupa kuwi panjenengan iku diomongi dadi apa ono dadi apa niku diomongi kali sing bakal panjenengan wis ngomongi sing diomongi piro kene iki iku nek sing bebekan rupa rupa lan sing semati itu salat sehati kita ini salat sehati salat bengi niki ini wau lagu niki nggih siap ibarat salat roh. Sholat sejati ini ku awal-awalnya pripun bangge ketah moco nopo nah itu ada jawaban nih mas tapi ya maksudnya nih sing darani sholat sejati ini kan lagi pertama nih wey mau kena dicap no sakabe mora ini mau kawitan nih wey ya jadi ini sholat aku meneng-meneng sholat daim juga ini jenengi sholat daim meneng juga meneng rasanya insun lah ngadet juga meneng ini sampai rukuk juga meneng ini sujud juga meneng ini lagi mau kena diomong mau rata kok om bayi wajah ngono moko nek kuwi ya padha sing dina waktu sing waktu 5 mbek 5 waktu mang mergo ngawuhi rukuk sujud terus sujud rukuk ngadeg iki ana jlentreane nang iso ladake iki ngono lho la iki kena dijlentreno ora takok bae kersane saged damel lelaku lari-lari ini kabeh lakon apa meneh iki salat jati niku paling yen jape Pak kena ora jape ukro dadi yen jape dadi sampean teko kene pun yo amit kula nuwun niku ape mebu bareng ngoten nggih amit nggih kula nuwun dadi nganggo rapal bener nek rapal ya Pak dadi salat jati salat biasa pun salat kewajiban salat syariat pun nggih yen jape dadi salat fardhu kabeh ning yen jape iki siapane dhewe mboten kula tapne upama sampeyan tapi ini ngerap paling ya lagi rasulah di pampung itu kayo usul parundul nilai ala pamane niate isya isya subuh subuh kan ono to maksudnya kan mono lah iki yo mono maksudnya surat daim iki yo ngawur ibadah cak bujur iki yo yo ruko yo sujud yo lunggu yo apa iki ono jenis triane nongri surat daim iki yo podo mangno judo podo mangno lho ngono lho nek ruko iki ngawur yo apa sujud ngawur yo apa lunggu ngawur yo apa iki mas dadi podo kan sama cuma beda waktu wae nek salat tegese salat agama Islam iki kan jenenge apa jenenge ngawuri limang wektu limang wektu iki asar isya subuh maghrib luhur kan ngono nah nek kene sing dari limang wektu mang
yaitu panggondo, pangoso, panguca, panggal. Iki segarani sineng takok sineng mang lo, lo ngono lo, jendri ane lah ngono lo. Nah kui jawabannya ya ngono, tapi jendri ane utawa arti nih, ya bodoh karo sholat limang metu kui mang. Menggono kini dijelentreh no, rupo iki ngene, nih sujud iki ngene, nih lungguh iki ngene, sampai sabar iki mang ngono, meneng jumeneng rasane itu, nah iki sampe sak terusnya mang, tapi jari bayo rak neti. Ucap nong lah iki aku mulane sama tak jare niki perlune yo ngono kuwi lha ngono lho lah aku yo iso yo iso kok tapi kabeh mung ana urutane wong aturan nggih enten aturane Mbak aku sampe bini sepuh iki aja sampe nglancangi tanduk umpama lurah iki dicari aja aja pencelak-pencelek iki lurah ngono lho kudu urae omong sik ngono mesti ngono semoga apa ae sing takok nang monggo ter bebas kok masalah takok. Terus sing penting aja digawe elek ngono to. Nah iki lho. Terus ten gene pamu niku kok trose semedine layap luyup niku pripun Mbah nggih? Sing liyap niku ya semedine kan naik napas. Naik napas niku madakno naik iki ditarik padha karo mutune. Sisi saya liyap iki lali, Pak. Lali. Iki sing gene mlebet. Niku lho pastane ketompo to mlebet niku nggo liap di pianis sing lali niku ketok ambek sing ndawripe terus niku tok digunani parake tak ndodono pasar sapi ro sapi didono pas wedu ya pas wedu digon sekitar jeketan tak ibar taun niku sadar iki Pak napa ilangnya kan nek nek wis jenenge alai liuk iki wonge kan wis setengah turu lah nek wong iki wis meneng ngene lho Pak mesti meneng ngene ya. Nah iki sholat kang ini di menang. Nah iki wis nek wis suwe narik napas. Alah iki sampai ping 44. Iki narik ye alah iki metu. Lah iki sampai ping 44, insyaallah wong iki kan nek wis suwe saya ngantuk. Lah kuwi sing diarani alah ya beliuk mang. Lah kuwi kok nek wis bener-bener sampean tuku karo sing kuwasa insyaallah kadang-kadang sing kuwasa iki ngekeki petunjuk ngono lho sing dikarepno mbah iki yo kadang yo jare mang umpama kepengin ro Jakarta sampean yo didudono Jakarta kono yo ngono tapi sampe yo mang ora kok di sama digo motor koyo motor Jakarta sing kilap di Bogor Jakarta ora ngono ngono lho maksud iki ngono maksudnya tadi orang jawab terus orang kok ya orang kok tegesi kene orang kok dike orang muni mas ini yang joko ini ala piyo kui sama ini yang joko ala piyo kui sama meneng baru ngucap no bu ala kui 44 mau ngono lho maksudnya ini tapi bu ini urip ala ini sing kuasa jadi aku urip ini lo nyembah sing kuasa ngono lho duduk no aku ini kepengen roh sejati ini uripku ibaratnya kan ngono maksudnya ngono lho tuh aku ki pengen sugeh nih nih pamrih mang dindo pengen sugeh ki dalam sugeh piye yo sampean jawab kono kono kan ngono ngene tujuane kanggo tulung kaya bae iki nulungi wong loro nulungi wong kecelakaan nulungi wong apa wae butuhane apa iki ora ya tegese pamrih kuwi tegese pamrih iki kepengin ro wong iki loro kok apa kena gangguan to kena setan lah iki kan kepengin ro iki pamrih tegese njaluk ambek sing kuwasa kon dudono ngono mah nek kuwi sing jenenge semarah marah mang sampean meneng kok kok dijak nang Jakarta ya teko Jakarta dijak nang laut ya teko laut mau dijak nang Surabaya ya teko Surabaya lho ngono lho sing karepno bae mang nek Sumarah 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 ki sak karepe sing poso nek ngekeki lho ngono maksud e iki tunjuk iki ngono nah sing pamrih mang iki kanggo tulung iso benten ya ngen benten yo padha tumake kan jaluke wae. Oh, saged disuwun ngoten. Lah, maksude jaluke wae nek jaluke sampean kanggo tulung, yo kon dudono iki umpama wong loro, kon njajak jaluk tulung sampean. Wong iki umpama loro kena apa to ibarate aku mbek sampean ngono. Aku kuwi lho dudono ibarate ngono lho. Kuwi nek pamrih.
Tegeni pantai itu wong jaluk kuwi, lho jaluk ngerteni lho ngono lho. Nek Sumarah ya kuwi mang dindo bae mang. Iya iya iya. Niku nek ngangge poso napa wonten. Nek posone poso muteh Pak Nong niki niki. Terus sing mau poso muteh iki nek nek iso ya kadang-kadang ya sampai njuk 40 dino bareng kuwi. Nek bae ya gelap poso 40 dino. Nah ngono. Soale dhewe wis sepuh. Nah ngono sampai ora dilakoni tenan. Kuwala kowe janjine lho ngono lho. Pun janjine. Yo masih no sik enom ngene lho, masih iki yo. Masih sik enom bae sik enom to. Jenenge kumpul bojo padha nemukan pisan lho. Kendali iki wis janji lho ngono. Ora dilanggar yo kena bendune Allah tenan lho ngono lho. Mergo wis janji sumpah mang tak ndo mang ngono lho. Nah dadi ora ora main-main wong iki kabung. Wong wae mertito mong iki. Semoga apa sih takono ne. Terus nih kembali kulo pada nyuwun penjabarane sejatine rasa rasa sejati nih mbak. Niku sakit tuh karena apa kok? Terus pun nih. Nih rasa sejati sejati rasa ini ini sih sangat seru nih. Coba nih ini dereng terus ramai nih gue kafe sih nongke nih tak seru lagi. Wah itu wis lebu tuh sih. Kita ada mau nggak? Kita pengen rong jeru nih ya lebu nono. Kita pengen rong dulu nih yuk nggak nono lumang lo. Jadi sampean kudu mlebu sik wis tamu itu nunggu di ora kene iki digabarno nek urus sama lo mlebu iki mau dasarane wae iki nggo ngomong nggih nggih kados kula niku lha bakal yang B Rio kan baru kan kula kan nembe diingi game iki kan metu di rencana yang iki kan pekan baru Pak nggih kula kula Rio berarti Rio nggih nah iki dereke bae nggih ta Rio cuman carane pripun Pak nek cara tebi kados kula niki ya Jadi begini, kerja alam cuma ti.